pangladipun dalem piyambak pun Mas dari saking kutha Gaplek Wonogiri para ngah para tamu salam pambuka sampun kawaturaken salam lelagon kula semanggaaken wilujeng mirsani godhaipun para kadang pametri budaya campursari sukipan musik Indonesia muri-uri budaya Jawi lumatar campursari. Menteri Budaya campursari sukipan musik ugi wonten ing seri kalenggahan makarisan keluarga saking Klasik Audio Sound System Katembar Kesene Kuyung keluarga saking Dani Production Profesional Video Shooting Live Streaming ugi wonten ing seri kalenggahan pada kesempatan sehari ini hidangan dipersembahkan oleh Plengeh Catering. Menika bisa Plengeh Catering bisa menghubungi Ibu Wati Bapak Bayan Giarto ugi
Bapak Bayan Gaden, mbak pilih buatan ing cari kalenggahan solusi tepat untuk hajatan Anda. Jangan lupa Pelengeh Catering Jalan Cawas Tawangsari KM1 Sepi Mbarapan Cawas Klaten dan juga bisa dihubungi lewat nomor telepon 081547866655. Tepat libur wonten isar kalenggahan jengaring sing palenggahan swanipun bintang Klaten wonten Mbak Mimin Apri Dubo Sinden. Terima kasih sembah nuwun Mas Dedi. Kembali lagi bersama Sukipan Musik. Mbak Apri, Ya. Mbak Mimin menika kasih saat tawih mbak pilih nyelani saking Prabu Motor kapure foto nyakati tempatin Sarimbe. Monggo keluarga besar saking Prabu Motor. Kasuan foto kalian temanten berdua. Kanthi lir gumanti mangke Lir pikadang gumanti. pisan sukses saking Kulon Progo daerah Oh. istimewa Yogyakarta no. Saking Wesprok nggih. Nggih. Kok So- besprak toh? Kulon Progo. Oh, beskip. Oh, Kulon. kulon. Sesuk Prak. mamah Gianti mamah gaul nek tilik putu ning Kulon Progo. Sreng. Awas, ngalia bengko mah kesampar tepa. Sing putune papat nek loro ning Kulon Progo, loro ning Klaten. Kuwi men rumaket. Ngaturaken saking siang Bapak Ibu sugeng lelenggan kanthi sekeca sinambi midhangetaken Sukipan Musik campur sari. Pastinya bersama cantiknya kota Derek Klaten. bingan, derek ndedonga kagem Sriat Maja temanten kekalih. Mugi dados keluarga ingkang ayem tentrem bagya Amin. mulya. Amin. Enggal pinaringan kekancingan tresna wujud Golek putra. kencana. Golek kencana. Putrane muga-muga nek metu lanang dadi wong lanang sing tenan. Tenan kaya sing ngerti Gagah pideksa. Ya. Nek metu wedok dadi wedok sing Tenan kaya Mbak Anggita. Aja Mbak kaya Nina. Kowe. kowe. Langsung spesial buat teman-teman berdua. Iya. Mangga. Ada Cinta Mulia. Pakai goyang ya, Jess. Oke. Aku nek nyambut gawe berkeringati nopo bayaran kaya ra tekan rasaku. Iya, wong kulino ngarit tadi ya. Saking siang Bapak Ibu saking Kulon Progo. Nggih. Selamat datang di Akan Klaten. bersinar. Sukipan Musik dari Karangnongko Klaten. Ramum. Pripun Ibu? Iki mau spot.
suka duka bersama, seiring sejalan seirama, tahan uji dan derita, hidup rukun bagai di surga. sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. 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 Terima kasih Cinta Mulia. Inces, Apa Lek? aku dipeseni Mama Ganti, sesuknya dak ono Mbak Tia karo Pak Paino. Ning aku kan yo ora tegel to karo kanca dhewe nek jarine njaluk saweran. Ning ku nek mulih disangoni kan ra masalah. Mbak Tia neng kono lah, Pak Piano neng di. Pak Paino kok Pak Piano. Oh, Pak Paino. Tak kira Mbak Pak Tia ngesake Piano. lagu napa, Mbak? Engko wae. Oh iya. Engko nek pas dangdutan aku kan ganti rok mini. Iki ngurmati tamu besan sik nganggo kebaya. Neng kono nek nganggo rok mini, kono nek bocahmu sobong. Pancen tak kon biarkan traveling kok. Lho iki enek bapakne dhewe. Sopo, Nak? Ume Menjeng. Oh, bapakne bapak Seta. sungkem kula nggih, calon mantu. Arepe tok sapa? Kok setan kok ngene. Lah kowe ro seta sak putumu. Oh lah iya. Lah lagi tren kok. Terima kasih. Lajeng monggo Mas Bapak Dedi. nggih. Manut. Adik, mimik kamu budhe nggih, budhe ngono. Nggih, matur nuwun Mbak Nggih. Apri. Nggih. Cantik-cantik nggih, Pak. Nggih, cantik-cantik. Wih. Karo sing asli malah ayu sing palsu. Ngapunten niki Can. Dengan pasukan Alipur, saya nembiang jarangi Bapak Ibu sambil lelenggan saya nembiang grepe pasukan Kasabu Sambakto. Lagu-lagu keluarga yang terbisa saking Kulon Progo tetap mengelajakan Mbak Nina Buffet. Setelah lagu semanding kagem temanten Sarimbit menikah lagi dari Mas Wahyu Giri. Sukipan Musik. Bareng Mbak Nina Buffet. Kekancar ing ratri murid jagat bareng kelawan si reki mata bungang renggo tresno nyaning sliramu genyo manis sesodyaku. Audio
segala lagon hanjaringi Bapak Ibu program tamu salenggahan hangrabi poskedan dedereken sapa-sapa saking pelengeh catering monggo kasun rabi Pelengeh catering, betul. paringipun. 1 menit sekilas info Mas Bro. Monggo. Teman-teman dari Sekar Tanjung dan Gandes Luwes Rias kasih monggo foto kalian putra pinanganten dan juga teman-teman dari Semea Mas Ri dan Mas Yanto juga. Oke. Semua dipersilakan untuk berfoto dengan kedua mempelai. Kembali ke teman-teman Sukipan. Musik. Segala lagon menika nglajaken. Ada Mbak. Ada apa Bu? Maaf Bu. Ada panggilan ya Allah. Nyawer. Semea Kristen. Grupnya Mas Eko. Oke. Ada lagi? Sampun. Oke. Sampun Mas Bro. Teka disawer ya gimana? Monggo Mbak Anggita, jengkar sing paling Anggita, monggo. Disapa-sapa dulu Bapak Ibu para lenggah tamu monggo. Ngaturaken sugeng siang karo mlaku-mlaku Mas. Sugeng siang menyuk dumateng tamu undangan kang kinurmatan. Derek mangawiyu bagya. Nggih. Mamah gaul ya. Mbokku mantu sing nek wis udik-udik iki wis ragil ya. Nggih, pun Wis rampit ragil. sedaya. Nggih. Niki sakmenika wonten panyuwunan lagu kita mari berputar-putar. Dari siapa Mbak? Ada Mbak Tia, ada Bu Puji. Mbak Tia, Bu Puji. Panggilan kepada Bu Puji Hastuti. Ning ndi iki mau? Lah ndi? Atuh biang dadak nge-grab iki. Itu ki. Ndi ya? Sing ndi? Bu Puji Hastuti di mana ya? Ning jowo, walah-walah. Gus Palah. Gus salah. Ora umume. Sik. Lah ndi to Bu? Panggilan Ndi Mbak Anggita? berita kehilangan Mbak Tia di mana ya? Mbak Tia di mana mohon petunjuk? Oh, ndelik Mbak Tia. Oh. Kok lincah loh. Ora, iki tak golek iket mau ora ketemu. Mbak Tia aku sayang, Mbak Tia minta lagu apa? Kudu gelem kok ora gelem. Minta lagu apa? Iki sing gawa dompet Mas Agung apa Mbak Tia? Ayo. Oh, Sinarengan. Boleh, semisal buat kedua Ya. mempelai dari Mbak Tia. Iya. Lagu ini Sinarengan langsung diputar bareng Langsung diputer Sukipan ya. Musik. Ayo Mbak Tia goyang sama saya di sini. Ayo. Ora apa-apa wis kuwi dompetnya kayak ayo, latan. Ayo. Ayo. Apa ayo. tipe coloknya Mbah Himin? Ayo. Aku loh, aku kangen. Ayo toh, ayo toh. Ayo. Yo Ben. Ayo Mbak Tia maju. Nah, kita bergoyang bersama. Oh ya. Aku sayang Mbak Tia. Jadi kamu di sini aja. Kekaten tenang, duwe omah sing ra berisik. Kebakat tresnan, kebak kasih lan sayang.
koyo lagi kasmaran. Terima Aku tetap tuwong bebarengan se. Matur Oke. Ada permintaan dari omnya Kak Menjeng. Iya, Lagunya Ayang-Ayang. Ayang-Ayang. Senyanyi Mbak Apri sama Mbak Mimin. semuanya suruh nyanyi ke depan. Oh suruh nyanyi ke depan ding Terus semuanya. salim sama Om Jarwo. Om Jarwo. Jarwat Pak. Terima kasih Om Jarwo, terima kasih Mbak Tia. Kasih Mbak Tia, Om Jarwo. Mbak Himin suruh ke depan nyari Mbak Tia juga sama Dek Apri. Dari teman-teman Mas Manten, Kapurinya Keti, Rekan-rekan Kasbun. temanten pria. Manten Kakung. Ayang-ayang Pak Cakil. Oke. Masih berjamaah cantik di usia paruh baya, saya selalu menekankan meskipun usia kita sudah 50 tahun ke atas tetap produktif, tetap gemati karo garwane, tetap sayang karo putrane. Sayang orang muda nalika enom, bojone digemateni, pancen kaya kakung ngene ampun saya ketemu gak sok kokean. Atian, ya tetap kudu dijeni imam keluarga sih. Rasane ati kang nandang om sengine lian hanya wang aku koyo lampu katresnan. Mas wong ayu tak jalo ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban. Arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku slinamure diakoni Mbak Tia Pak Agung Rabi sonompo bakal tak joko yen turu
Salim. Minta lagu apa Mbak Minta lagu Atia apa Jaya? lagi? Pak Agung jangan sampai lepas ya. Pak Agung jangan sampai Ya. lepas. Mbak Sini Tia dong. jangan sampai lepas. Bubuk Asmoro Mbak. nggih. Bubuk Asmoro. Pak Agung di sini aja. Iya. Jangan sampai lepas. Mbak nggak Tia mau. juga. Nggak boleh. Rapopo. Iya. Seneng kene sih. Porlega kagum semakono putri, tamu sedan kang dat kalinggo murdaning akrami. Tongro cetha paripunaning tata upacara pamboyong ing putra pinanganten, nggih putra pinanganten kekalih. Bagus Karisma Wijaya, Roro Ayunovita, Anisatun tumunten. Jengkar saking sasana dampar manjing wonten sakajenge gapura yasa. Tumunten jejawatan asta dumateng para tamu sedan kinara dados tandha jingandika saking tamu menulya wus arawuh lan paring pandonga pangestu dhateng putra pinanganten sanibut. Keluarga pamangku ganti panjenenganipun Bapak Suparno Hadi tuwin Ibu Sugiyanti ngaturaken agunging panduwun ingkang dahat tanpa pepindhan jengandika tumunten sampun paring pandonga pangestu ngrawuhi menggah sedahan ingkang denya kacaosaken dhateng jengandika ugi Bapak Suparno Hadi sekalian garwa getrah kula wangsa nglenggono kathah kekirangan ing sambudayanipun saestu nyuwun lembunturing samudra pangaksami ugi para kadang denya nganyai kewajiban klasik audio sound system saking Ladan Wadusuko Harjo Makmur ugi para kadang Sukipan Musik Campursari pimpinan Mbak Mimin Mas Landa Apri saking Karangnongko ugi Rias Pinanganten saking Rahayu Salon bijil saking Nggaden Trujuk Ladan Bersinar. Kula piyambak punika panjalu anggenipun nderekaken lumadhening tata upacara nglenggana kathah kekirangan, kathah gegojengan ingkang andadosaken cuwaning wardaya saestu lumantar kula nyuwun lumunturing samudra pangaksama. Kanthi hasesanti Suradira Jayaning lebur dening pangastuti kundur jengandika mugi rahayu kang samya tinampi. Pandhutuping atur Jaya, Jaya Wijayanti Bumi Nuswantara, Rahayu, Rahayu kang samya pinanggih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, matur nuwun. Dan juga diinformasikan kepada teman-teman dari mempelai pria, teman-teman kerja dari Mas Karisma Jaya dan juga Mbak Novita Amisatun nanti dipersilakan untuk berfoto dengan kedua mempelai, dipersilakan. Terima kasih.
mili kok ngene. Ya ampun, Mbak Parti silakan, Mbak. Suruh ke aneh. Kunci panci sampean. Kedung itu. Tak kita mau tak koncang bulan pegan terus dari